Iki aku rek makan wedhus nek ngalas bolo. Kita gawakno rong unting. Nang alasku nek ra disarapi ya mbak-mbek wae gek. Wes aku rek menyang sik. Selak kecandak panas bolo. Ya alhamdulillah tekan ngalas tenan. Kene pus. Iki puse wis do medhok. Dene. Pus. Puse pitike barang jabang basi. Iki kucinge nang ndi do nurut bolo. Jera sebaine tenan. Ingon-ingon. Jo. Wis jalan kaki. Nah, terus. Kene. Jo. Si petekku ya wis do mlompok. Kene. Yes. Iki. Demangan. Sik rong. Kene kowe kene. Nya kene. Kene. Masih demangan. Iki lho. Aku ya melu mangan tapi kene iki. Sik. Keparone kene. Engko ra mangan ya. Yo, iki ngombe. Iki aku duwe ngon-ngon nek ngalas, kucing bar tepakan. Kayak iki petek yo bar tepakan iki. Engko kari wedhuse. Ya wong urung sarapan sing penting ingon-ingone wis do wareg.